Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun sangya para sesepuh ingkang kinabekten, para kadang sutresna ingkang dahat kinurmatan. Nun keparenga ing mriki kula minangka talanging atur saking panjenenganipun Bapak Sumanto badhe ngaturaken sedaya punapa ingkang dados kandhutaning manah Bapak Sumanto sekalian. Sepindah, Bapa saha Ibu Rukmini ngonjokaken puja puji syukur ing ngarsanipun Gusti ingkang Maha Asih, awet saking sih rahmatipun ingkang sampun kaluberaken dumateng kita sedaya. Kaping kalihipun, Bapak Sumanto sarimbet ngaturaken pambagya wilujeng basuki menggah rawuh pandalu punika. Bapak Sumanto sekalian boten kesupen ngaturaken agunging panuwun awet saking peparing panjenengan sih pisumbang ingkang awujud punapa kemawon. Ingkang sedaya punika mujudaken agenging raos sih sutresna dumateng Bapak Sumanto sakeluarga sarta satuhu saged murakabi dumateng sedaya bot karepotaning Bapak Sumanto sekalian. Sedaya punika Bapak Sumanto boten saged caos piwales punapa-punapa, sagedipun namung memuji dumuteng ing ngarsanipun Gusti ingkang Maha Asih. Mugi sedaya sih kadarman panjenengan dados amal kautaman saha pikantuka kliru saha sing nugrahaning Gusti ingkang lipet sarta mawantu-wantu. Para rawuh kakung saha putri ingkang kinurmatan, muga ndadosna kawuning bilih rikala dinten menika Bapak Sumanto sampun nampi kanugrahan ingkang tanpa pepindhan saking Gusti ingkang Maha Asih. Awit kaparing momongan mijil jaler ingkang sampun pinarengan tetenger asma Antasena. Awit saking berkahing Gusti saha tambahing pamuji saking para sutresna, jabang bayi sarta ibunipun wilujeng nir ing sambekala. Awet saking punika Bapak Sumanto nyuwun dumateng panjenengan sedaya kersa paring pangestu dumateng putranipun. Murih saged lestari widodо nirbaya nir sambekala sarta saged tuwuh diwasa dados tiyang ingkang trapsila saha bekti dumateng pinisepuhipun, migunani tumrap bangsa, agama sarta dadosa tepa tulodo ing sasaminipun saha murakabi tumrap bebrayan agung. Salajengipun Bapak Sumanto nyuwun dumateng panjenengan sami mugi kersa lelenggahan sarta parisuka wawan pangandikan saha kaparenga angrab habi atur pasugatan ingkang sampun kaaturaken wonten ngarsa panjenengan sami. Hambok bilih wonten bab-bab ingkang saged dadosaken kuciwaning penggalih utawi kirang sekeca anggenipun sami lelenggahan kabekta saking rupeking papan saha wonten tunudungkap anggenipun caos bono krama dumateng panjenengan sedaya. Bapak Sumanto sagotrah tansah nyuwun agunging pangapunten. Mandhapipun kula pribadi mbok bilih anggen kula dados talanging basa kirang jangkep saha kirang susila anggen kula ngrakit basa. Kula namung tansah nyadong lumunturing sih samudra pangaksami. Ing wasana semanten atur kula Dita Puspita. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.